Alhamdulillahirabbil alamin. Jamaah niki nggih pun ketingal manfaate termasuk tiyang ingkang kajenge seda salah setunggale jamaah niki nggih beberapa orang pun diparingi semerap sebelum sedoh tanggae niku mentawi dereke. Dan niku nggih termasuk alhamdulillah Mbak Hurin menika diparingi semerap tetanggih tanggae kajenge pejah ngoten nggih Mbak Hurin nggih. Lah niku melalui isyara kados diketingali Mbak Hurin menika ngedalaken kursi ngoten nggih. Niku salah setunggal mawon nggih. Tapi alhamdulillah ten mriku nggih enten petunjuk ingkang sae termasuk diketingali enten masjid ngoten nggih Pak. Nah niku bukti jamaah niki manfaat cak derenge tiang niku wau pejah kurang lebihnya niku hampir 1 bulan Mbak Hurin pun diparingi semerap ngoten nggih Mbak. Lah niku nggih bukti manfaate. Lah menika nggih ngoten sing tumut jamaah ten mriki sing namine Mbah sinten nggih? Mbah Budhe. Mbah Dogi Budhe sinten? Mboten semerap nggih. Budhe sulit menika yang ingkang paling sepuh ten mriki niku lho. Niku sakderenge pejah lek secara akal mboten saged dinalar akal krana niku terjadinya datang keimanan. Tumut jamaah ten mriki mulai awal sampai pejahe niku sakderenge pejah pun pamitan. Lah lek niku wau Mbak Hurin, lah niki jamaah langsung asli ten mriki. Niku pamitan tiange lenggah ten samping mriku perwujudan keimanane ten mriki. Pamitan kajenge wangsul pun dipanggil datang ngersane Allah. Lah niku kula nggih mboten sing aneh-aneh, mangke panjenengan diparingi semerap piyambak. Lah niku salah setunggale jamaah sing namine Mbah Sulik nika sakderenge pejah pun pamitan sesungguhnya ten jamaah mriki. Niku prosese nggih secara akal menika tiba ten pundi ngoten tulang duduke retak ancene pun sepuh maka niku proses Allah mendhet ruwih. Nah niku sakderenge pejah pun pamitan sesungguhnya. Nah niku akhire nggih seda maka terjadi keimanan panjenengan setiap orang niki beda. Maka kejadiannya juga beda termasuk datang Mas Giman. Mas Giman menika nggih ngoten. Enten salah setunggale kanca terdekat menawi nggih kanca dekat ngoten mawon nggih kajenge pejah. Akhire enten perwujudane dugi dateng Mas Giman nedhi doa. Dateng Mas Giman niku wau nggih akhire nggih seda termasuk enten tanggine sing sakit menika diwacaaken surat Yasin sampai telas baru meninggal dunia. Nah niku nggih bukti pun yang ingkang kula critakaken ilmune niki wau alhamdulillah pejah termasuk dalam keadaan husnul khotimah. Nah niku nggih dadose panjenengan niki ten ngajenge Allah pun dinilai bahwa sesungguhnya panjenengan jamaah ten mriki sampun dados perilaku saudara seiman mudah untuk menjalankan niku wau. Nek singan-singan nika kula kalih panjenengan kaya-kaya gak iso nglakoni kaya ngono iku mau. Tapi kenyataane beberapa orang ten mriki pun gadai ilmu sing kados tiang pejah sakderenge pejah walaupun masih lama kurang 1 bulan atau kurang berapa
panjenengan pun diparingi isyarah menika. Lah meniku wau nggih ngoten, ilmune napa mboten sulit. Mboten usah topo ten jero guwa, mboten usah ten ndukur gunung, mboten usah napa-napa, termasuk panjenengan nglampahi ten mriki istiqomah niki krana enten sing istiqomah niku setiap kepanggih makam-makam umum niku didoakan, maka dateng Allah diparingi semerap. Senajan panjenengan boten gadhahi istiqomah niku, tapi ten jamaah niki ten derek sampean seiman niki enten sing nglampahi kados ngoten menika, ketinggal pesarean ten pundi mawon didoakan. Kenyataane ten lebete pesaran niku enten waline Allah, sehingga nggih ndongaaken panjenengan nedhi teng Allah. Moko panjenengan senajan boten gadhahi istiqomah ndongaaken para ahli-ahli kubur sing enten makam umum niku wau, panjenengan nggih keserempetan ngoten. Dadose beberapa orang ten mriki pun diparingi semerap menawi tetanggine sing kajenge pejah, menawi dereke sing kajenge pejah, walaupun lami panjenengan pun diistikharoi, termasuk Mbak Hurin, termasuk Mas Giman niki wau nggih. Lah niku tapi pun sampai bangga ten mriku. Niku hanya ten mriki sekedar kembangan mawon. Kembangan keimanan ini panjenengan, termasuk panjenengan secara boten langsung diisaroi dateng Allah. Imane panjenengan nggih pun masuk tingkatan tinggi. Bukti pun panjenengan diparingi semerap. Tonggo-tonggo sampean, derek-derek sampean sing kajenge pejah menika boten termasuk pejah mawon. Termasuk enten sing kajenge cilaka, kajenge kecelakaan menika panjenengan pun diparingi semerap. Ternyata ilmunya mudah. Cuma istiqomah apabila panjenengan ten pundi-pundi ningali makam kuburan umum niku sampean Al-Fatihah ya Allah. Jenengan ngapura sedanten para ahli kubur sing enten makam niki ya Allah, menawi gadah dosa ingkang disengaja lan boten Al-Fatihah ngoten mawon. Proses mangke panjenengan diparingi semerap dateng Allah mudah, mboten usah kadhe enten wirid khusus sing gelok ten lebeti kuburan niku malah ulai jin dibudaya laknatullah. Moko lek enten wirid khusus menika njaluk tumbal atos panjenengan nggih. Sedanten menika ibadah ingkang kula sampaiaken niki wau, tujuan utama mengenal Sang Pencipta menika mung sekedar mawon niku kembangan-kembangan keimanan. Mung sekedar mawon boten dadi tujuan utamaipun panjenengan mengenal Sang Pencipta nggih menika Dzatullah Ar-Rahman Rahim menika. Nggih, alhamdulillahirabbil alamin lek panjenengan niki kok masih gorotok. Mboten kula mboten goro, kula paringi ilmu sing enteng mawon sing saged tertangkap oleh akal panjenengan. Panjenengan mboten gadhahi istiqomah maca-maca kirim-kirim suratul Al-Fatihah ten makam-makam umum meniku. Ibarate ngeten mawon, panjenengan ten mriki ibarate piring. Lah niku nggih, bentetan, tatapan muni klothak-klothak ngoten nggih. Dadose sampean masih mboten enten, tapi sampean pun bersentuhan menjadi saudara seiman pelaku Al-Qur'an menika. Moga panjenengan nggih termasuk keserempet keimbasan pengalaman menika. Umume cedheke wong dodol lenga wangi, senajan sampean mboten dodol lenga wangi kambuhan wangine. Nggih kula gambaraken rumah tangga mawon. Panjenengan sebagai istri mboten arep kopi, tapi panjenengan niku bendinten damelaken kopi damel suami pun panjenengan nggih. Tapi akhirnya panjenengan krana mboten arep, tapi lami-lami sampean tumut nilii mongko menika panjenengan akhire nggih eruh rasane kopi. Lah niki inti ilmu sing tertangkap oleh akal nggih.
sampean boten gadai istiqomah kirim-kirim suratul Al-Fatihah dhateng makam-makam umum menika, tapi sampean ten jamaah mriki enten sing gadai istiqomah kados ngoten menika, maka panjenengan nggih kaimbasan angsal kembang-kembangan keimanan ingkang istiqomah menika. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.